bengi iki awake dhewe ya ora dhewe mangkat saka Ngayogyakarta iki wong pitu sing loro ora kanggo sing heeh ora kanggo tegese kepiye sing siji kanggo sing siji ngethuk kok iya sing siji mbuh wis tekan ngendi mau iso mau ki mung dienggo ganjel nggon sok ben ora doyong-doyong iya mangkat wong pitu kuwi ya Mas Pengendang kuwi utawa Mas Wahyu terus ana Mas Janu maune Mas Janu ora ketut maune iki ora terus ngejokke proposal ning aku ngejokke proposal kepiye tegese ngejokke proposal ki ding sesuk wis ana sing manjak apa durung oh ya terus kowe kepiye mak aku ya muni ya urung Mas ya aku tak melu sesuk terus kaya ngono kuwi iya terus idane melu ya ora dadi apa-apa kena dienggo ngelong-ngelongi sanguku mau mampir kupat tahu iya wis ora apa-apa terus ana sing gender ya kuwi Mas Ipun utawa Mas Ipan iya terus kok iso Mas Ipon apa ora Android wae Gus ora tegese Mas Ipon ki kuwi gambare jambu kruwak ora apel kruwak meneh Mas Ipon kuwi iya kuwi mbok kok iso Mas Ipon ki piye aku ya mesti melu-melu karo kancane-kancane lha do nyeluk pon aku ya wage aku iya ya Mas Ipon kuwi sing gender kuwi dan elok tenan terus sing ngethuk kae sing sirahe kobong kuwi rambute kobong ana wernane ora aku kowe ya kowe kancaku ya penere isih adiku ning adoh kowe umpama engko dienggo tumbal gentene Bagong ya ora apa-apa kok Nduk iya mengko dibekakak dhewe wae nang omah kanggo tumbal ngomah engko iya terus yang sijine Mas Resa ning bos tekan ngendi lho ngelayap ngelamah medun aja meneh mengko wonge iya wis ora dadi ngowah wis ora apa-apa malah ngenteng-ngentengi ning dalan mengko iya bengi iki ora dhewe tegese ora dhewe iki dikancani karo bintang tamu heeh bintang tamune ya sing siji saka Ngayogyakarta kuwi mau saka ngendi Ngayogyakarta sapa sing saka Ngayogyakarta kuwi mau Denok Tatin dikancani karo Mas Garengpung sapa Garengpung kok Garengpung to Mas Gareng Widi ya munggahke utawa njumenengake Mas Gareng dhisik ya iya njumenengake Mas Gareng dhisik heeh ya karo disepoti manut kanca-kanca wis monggo sepote ati napa monggo Mas Gareng jumeneng Mas Gareng Pripun Mas Gareng? Pripun? Padake dagelane mbieh-mbieh iki. Lho sios joget apa mboten sios?
Ya iso-iso niki yogane iki lho. Pun. Hop. Sing apik. Budaya iki. Budidayaning menungso iki mesti diaturke karo sapa? Prabu Puntadewa. Yen to budaya kuwi tetep dilestarekke. Werkudara. Iya. Ngono ki lho mau. Do gatekke ora wayangan. Jare yoga janggar. Jakarta. Pimpinanipun Mas BG. Mas Begi sinten? Bagong. Ayo. Kuwi ana tang tung tung ndak delong. Ngene. Ngono lho. Ndak delong yo. Oh, bledrong iki. Oke. Oke. Ngene iki lho. Ah, iso joget to aku iki. Nggih, saged. Padake aku. Terang nundung ndak deleng menggak ngene kok wis disuwuk. Yo aja diteruske. Wis blendrong kene iki bungae Raja Wak Jawa. Wong paribasane wong joget kuwi ana tegese. Aja sok kaget. Mula urip ning alam donya kuwi aja sok iri dengki. Aja sok kaget marang kebahagiaan orang lain. Cara paribasane iki wong liya duweni kabejan, wong liya duweni rasa bungah, rasa susah kuwi awake dhewe kudu nyengkuyung apa sing kang dadi sediane. Contone bengi iki alhamdulillah kula warga Ageng terah simbah Yastra Diarmaja. Alhamdulillah menawi mboten lepat menika ngawontenaken hall utawi dinten pengetanipun menika mugi-mugi sedaya tansah pinaringan karahayon, kawilujengan, kabagas warasan, kathah rezekinipun saged nerasaken perjuanganipun simbah Yastra Diarmaja menawi mboten lepat. Leres nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Iki mau awan ya wis pengajian. Leres nggih? Nggih. Pengajian bengi ya pengajian meneh.
sambung wayangan. Nggih. Yoga ya rada mayar munggahe jam 09.00. Nggih, jam 09.00. Yoga solah gongso Mas iki jenenge. Ha nggih. Ning iki dudu saking yuk iya. Nggih. Menika Saking yuk ya menika. Saking Janggar ingkang dipun pandhegani Mas BG gamelan wayang komplit. Nggih, komplit. Wah. Oh, iki magang. Sing saka yo 7 ya to. Biasane panjenengan menika dipun nganu cara niki diderekke karawitan warga laras. Nggih. Minangka yo neruske perjuangane bapak panjenengan ingkang sampun murut Kasidan Jati. Lah jenengan ya iki ya padha Mas. Neruske perjuangane para apa carane iki para sesepuh pinisepuh ingkang sampun murut Kasidan Jati. Mugi-mugi kasuwargan Jati. Mugi-mugi dipun tampi wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Awake dhewe ya wis disekseni dhateng para pinilenggah ingkang sami kepareng rawuh ngaturaken gunging panuwun. Nggih. Aku ya wis tak eling-eling tenan. Ning kene iki aku wayangan wis pindho, Mas. Wis pindho niki. Papane ya ning kene iki. Teng mriki niki ya. Papane ning kene iki. Nggih. Ning sing mayang ya dalang Delingo. Dalang Delingo niku sinten? Wahyu Cegrek dadi. Oh, Wahyu Cegrek niku. Dalange iki Ki Wahyu Cegrek. Alias dalang kecamatan menika. Aku ora iki tak prajake Mas Wahyu menika aku ora arep ngilang-ilange Mas. Aku tekan Yojo ya Mas Wahyu. Sing gawa nganti aku ki mulek pikiranku. Desa kene kok bar kang desa kene kok pindah desa kene, bar desa kene kok pindah desa kene, ming mulek kowe aku dadi ya wis bot-bote wong nyambut gawe nderekke dalang terong Dringo Saradan nika. Nggih ki terong. Nggih, lah menika ki terong nika. Nggih, Mas. Mas Wahyu. Wow, solah gongso ki paribasane seniman-seniman sedanten, Mas. Nggih. Ingkang nyelentem menika Ki Sarjono. Iki Ki Sarjono HP. Hadi Prayitno. Apa? Pego. Sing gender sapa sing rebab iki ya Dul Kopur Cermo Pemilu Mas gitu. Lemayang mang kok saged cermo pemilu? Lemayang mang tahun pisan dadi len jagake arepe pilihan pilkada. Iki ya karang ya bot-bote wong nyambut gawe tekan rono rene ya peduke piantun-piantun ingkang luar biasa menika. Ning alhamdulillah sowan mriki menawi mboten lepat informasi yang saya mah. Nggih. Keluarga menika trah Mbah Yastro Diarmojo menika sampun wayangan menawi mboten lepat nek mboten ping 17 menika ping 30 leres napa mboten? Wayangan terus Mas. Wah, jan hebat. Supitan wayangan. Nggih. Nikahan wayangan. Duwe anak wayangan. Hol wayangan. Apa keluarga kene sing ora wayangan Mas? Kalau wingi jenengan nikahan wayangan mboten? Wayangan aku pada cah tipis. Napa nggih? Wayangan. Kok kula mboten nganu undang? Tak undang namanya. Napa nggih? Wah. Admine sapa admine? Admine sapa? Admine sampean. Lah sapa-sapa kena niki? Ha niki? Oh iya, nyatane saiki mangkat dalang tok ya. Dadi admine Mas BG ya. Nggih. Ya iya, BG Pak BG sing penting lah ya cocok regane ya teman. Nggih. Cocok regane ya tetep menyang kok. Contone ya bengi iki sing penting ya menyang. Menyang. Nggih. Manek jare Wahyu, kowe iki nek ora ndakel kowe mangkat nggawa iket ngono. Ha kon ngopo? Nabuh. Gemang aku. Wis dadi dagelan kok nabuh. Wah, jenengan iku nek ngendang nggih sae kok. Apa? Nek ngendang nggih sae kok. Ora. Wah, jan elok. Mas, bot-bote bonang ya iso ngrebab apa saya meneh. Oh, aku nek aku ora umum, Mas. Nggih. Aku ki nek umpama dadi wiyaga tenan, Mas. Pripun? Wonosobo ki sapa? Lah sinten? Wonosobo ki sapa sing wis asik sapa? Lah sinten? Sapa? Lah aku ki takon e. Lah aku ki ya bali takon.
Lah iya. Lah kula kinten nek jenengan kok. Lho, iya. Udu. Wonosobo aku nggawa kanca, Mas. Pengendang aku nggawa dhewe iki pengendang iki. Nggih. Gawanku iki. Gawan niku. Pengendang iki gawanku iki. Iki. Nggih. Urusanmu dengkulmu atus. Berarti mrene iki arepe golek kok. Ya maksud iki, maksud iki ya wong Wonosobo kancaku. Ora kok terus iki urusanku, mrene iki golek kok. Masa arepe dibagi-bagi. Kene iki tekan ngomah wis ana sing muni. Ndi? Saiki wis ora kena mampir-mampir. Saiki wis ora kena mampir-mampir. Nek jarene sing nyaron kae Mas Amin Kremun kae. Sinten? Amin Kremun. Nek jarene iki angger kok WA bojoku ya ngono. Bali ngono. Aku nek Bali lah nek ming pisan aku iso alasan. Nggih. Sik gek jagongan ono kancane. Bali kepindho. Ya. Ngono iki wis lisem Mas. Aku tekan omah saiki wis ndi? Ditakokke paribasane amplop wis tak nyoh. Amplop tok. Amplop tok nek isine ya tetep aku sing nggawa. Ning ya kuwi tetep sebagai wong lanang, mbuh wong lanang sapa wae mesti kudu duweni dana kenakalan, Mas. Lah niku nek ora nggawa dana kenakalan iki wis bahaya tenan. Contone iki ya aku iki. Nggih. Lah kula riyen nggih ngaten kok. Lah ngopo? Berbar ngaten iki terus mbokne kula. Ndi? Mbokne? Nggih. Lah sampean iki kelas sampean iki umurmu ki pira? Mbokku, ibuku. Lah ya aku takon ki umure sampean 2006 niku berarti sakniki 20 to. Nggih, OTW. Arepe ngancik 20 to. 2006 to. Nggih. Sekolah iki kelas pira saiki? Kula kuliah. Kuliah semester kalih. Semester loro to? Nggih. Lho. Rabi yo sesuk. Jajal. Lah kok jajal ki kepiye to? Ayo jajal sike. Kowe nembangane kok dijupuk mbokmu. Nek bab jajal ki yo. Aku ora percaya aku. Nek kon jajal-jajale sampean, mesti urung iso sampean iki. Nun, oh mesti urung iso. Nah. Bareng go. Tak jajake wis. Aku kapok. Gek wingi iki wayangan ning Gunung Kidul lak lewat Parangkusuma, Mas. Nggih. Lewat losmen. Nggih. Batinku iki wong do ngawi iki ngopo ta iki? Amben lewat amben ana gapura ngono kae. Gerbang kuwi do jagong ning kursi kaya Ngene iki terusan. Ngene. Batinku iki wong kene kok loman temen to do ngampirke. Batinku ngono. Barang aku arepe mandeg ngono kok. Aku lho macakku pecisan koyo ngono, Mas. Pecisan go ya jas-jasan, go bathik ngene. Terus monggo Mas, pinarak Mas. Lho, lah niki napa ya ngono? Wah, ya pokok pinarak enak ya ora jamak-jamak ngono to aku. Wah, aku iki ono tulisane wah iki mesti ra beres iki ya. Pokoke ora ndeleng kok. Aku iki nggawa rombongan pecisan kabeh, yang kerudungan ada kok ngono wah. Sing kudungan ana ki pedah kaya ngopo ya mengko iki jerene iki. Aku tenan ditawani Mas aku Mas. Mbok yakin aku mondek ning jejer Alfamart iki ditawani aku. Wah, iya apa ora nek iya tak klebur duitku entek ngono. Iki piye ta dadine aku. Ning aku tetep imanku kuat Mas. Aku ora mampir Mas. Nggih. Ning imine sing wis dingil-dingil ya. Nggih. Sing wis ra cetha iki. Iman kuat ning imine iki dingil-dingil. Ayo ngono. Ora. Nggih sik jempol niku mau to, Mas. Kene iki sak jempol mau. Lah nggih sing sak jempol niku mau to. Karang sindan iki Jan. Lah nggih. Sindan iki sing jenenge teri. Nggih. Iki yo nganyelke tenan. Nggih, lha pripun? Wong jagongan kok namatake jempol sikir karo jenthik. Nggih. Wah, Mas, nggon sampean ming sakmene ya, Mas. Teko kaya ngono kuwi. Nggih. Aku gak nyopot kathok karo gak nyopot klambi arepe ning kamar mandi. Nggih. Nggonmu semene ya, Mas. Wo, lah kowe iki ra ngerti. Apa kowe rong tau menangi, Pak? Urung ngono. Nek titikane wong lanang ki angger kok ndelokke jempol sikil. Lah, kuwi ukurane sakmono kuwi. Nggih. Lah kok kancane sampean sing ngedram kae ngethuk kae kok meni. Wah, nggon aku mah loro, rong jempol. Ayo tak wangsuli. Aku yabuh nek koyo ngono. Lah nek ngono ki abuh ngono aku ta. Lah mau ki awale meni. Ha nggon aku ki mah loro ngono. Loro ki prekeng piye nggonmu? Ya sing ngene iki Mas, wong Karang Jagongan isih bocah cilik-cilik kabeh.
sinden-sinden 3 menika sampun wah kelas berat kabeh Mas. Kelas berat. Mbok kula dikenal-kenalke niki Yo, dereng yo kenalan. dikenalke saka kene iki. Nggih. Sekarang ya cah iki bocah jos Mas. Bocah jos pripun? Wah. Pojokan Temanggung iki. Nggih. Yo dikenalke no. Nah, Kang Asmo, Mbak. Nggih, nderek nepangaken nami kula Tri Rahayu. Wah, nggih Mbak Tri Rahayu. Pidalem saking Pidalem pidalem. saking Saking Tanggulanom Sela Pampang Temanggung. Tangerang. Tanggulanom. Oh, Tanggulanom. Tanggulanom Selo Pampang iki pojokan Temanggung, Windusari. Perbatasan dengan Magelang. Wah. Oh. Selain nyinden pekerjaannya apa? Petani. Nah, iki Mas. Iki bocah iki nek tetanen Mas, jos gendong pupuk, nggih. gendong mes, Terus tandur, nggih. manja tau enggak manja? Non Manja, Manja. manja. Manja tau enggak? Manja tau enggak manja? tahu nggih nggih. Manja bukannya yang manja ini. Aku di bukan. Nggih, tuh sanes. Monjo ngene cara mriki monjo nggih Bu nggih. Monjo ki anggar kok wis bong-bongan wis dikeki plastik ya to. Terus di ponjo. Iki jagonya Mas. Terus ditandur. Saiki kayak nandur mbako Mas. Mbakone Tri iki jen jos. Napa nggih? Ireng. Oh, Apa nek Anu, srintil, mbako srintil ki lak ireng to. raja apek-apek napa mboten? Hah? Apek napa mboten? Apa pura Tri? Wah lah. Nggih ngenjang tindak mriko tak ambani. Arep Ngenjang Mang Sherlock mawon, Mbak, mboten mawon. Nggih, Arep, siap. arep dikapake. Lah arep takon tak apek ora lah kon rono wae to tak ambani Lah mbakone. iya, nek wong Temanggung ki nek ngecek apa carane mbako ki anggar dijupuk terus di mesti diambung sike. Nggih, nggih. Mula aku karo bojoku ya tak ambung sike Mas. Tak warai sampean. Arepe Nggih. ngambung mbako kaya wong Temanggung setengah. Ngono iki. Andinge, kata saya sekolah nak. Mboten, Oh, mboten. sampun lulus SMA menika. Oh, inji. Sing tasih perawan menika. Oh, sapa sing takon? Ora ana wong Lha takon. kan nesu. Ya nesu wae madake aku ming sak jenthik kok. Heeh. Gak aku. Oh, Tapi ora. oh iya. Ya wis. Minggu klipian kok. Jajare. Naminipun sinten, Mbak? Nggih, kula Irma Oktavia. Irma Oktavia. Pidalem saking Saking Ketep Sawangan Magelang. wah. Ketep Sawangan Magelang. Awak. Ono sinden kok suarane bindeng iki Mas ya. Ditakoni apik-apik kok. Saking Ketep Magelang. Ngino. Aku ora ngino, aku ki kowe ki lara seminggu ta? Kowe ki lara Ngerti. seminggu ta? Ayo ngerti wong karang jane lak sing Jumat wingi lak awake kula niku jane Jumat niku Jumat sing wingi ta Mas? Nggih. Sareng kali niki Mas. Jane niku. Jane sareng niku barang lara. Lah kok kemis saiki wis manget lak berarti kowe iki seminggu le lara. Kok saiki isih bindeng? Awet. San penting hawang Magelang Mas. Wong sinden takoni tanya ngene. Hawang Magelang Mas. Nggih. Nek sak pundi wae ketek. Nggih. Ketep niku tempat wisata sing dhuwur Mas. Oh, berarti niku saged weruh anu Gunung. Merapu kalih merbabi. Apa jenenge? Mbak. Merapi kalih merbabu. Merapi kalih merbabu. Nggih. Kok Merapi kalih merbabi? Merapu ngono niku. Merapu. Nggih. Merapi kalih merbabu. Nah. Nah. Nganu wahyu ngentut dadi Oh, dus ngono bleng. Ambles tenang ra dadi ngopo? Pak Agus peniti iki wis panggung ku wis tak ambake. Wis tak ambake semeter karo 10 meter. Pak Agus. nggih. Mbak Irma, Nggih. Mbak Irma Oktavia. Pidalem saking Oktavia. Takon meneh mung krungu. ora yo ora apa. Pidalem saking Saking Ketep. ayo dikumpliti. Nggih. Kompliti. Saking Ketep ayo ketepe ngendi? Sawangan Magelang. Nggih.
Ora. Tas sekolah napa mboten niku, Mbak? Ya. Wong bojone Aku gek ngapura, meteng Teh. barang. Sapa? Ira, aku ngapura. Gak ora. Tak amini nek anake metune. Ojo. Aku aja ndongake elek. Aku ndok muga-muga lekas sembuh. Terima kasih ya Mas GWS. Derek. Nggih. Get Will Som. Sun. Son. Son. Get Will Som. PDKT lah ya kena. Andinge. Isih sekolah no? Boten. Karang yo sindan iki top, Mas. Lah pripun, top pripun? Nek niki. Angger wingi lah masuk angin to, Mas. Nggih. Dipeksa mangkat, Mas. Esuk ra karuan wae. Wah, angkat wayangan. Nggih. Monggo Mbak Irma bawa pun boten saged. Dipun lanjutaken nganu langgamipun pun boten saged. Barang ditawani madang, Mbak Irma dahar. Nggih. Banter nek kon madang. Wah niku urusane pun benten niku. Banter nek kon weteng. madang. Boten ngelak. Nek kon bawa karo kon langgam ya boten saged. Monggo pot mine didahar. Nggih. Andinge. Sida. Dalu Mas. Dalu sing Nggih. alon. Lah mau nek alon jare ndarani lara. Ayo, iki banter ya? Banter. Dalu. Nggih Mas, sehat. Ya. Kok malah dadi Kaya kaya masa omong-omongan kon kaya ngene iki padake aku budhek apa wae. Pidalem jenenge sapa no? Vita Maharani. Wih, Vita Maharani. Nggih, kok penyanyi dangdut. Wah, iya penyanyi dangdut saiki dadi sinden. Iya toh. Aku nek awan nyanyi dangdut bengi sinden. Wah, double loro no. Iya no. Sedina iso pindho Telu. ping 3. Iya. Wah. Mas, sedina ping 3. Lah nggih. Kaya ngombe obat. Ha iya. Pita kaya apa ya? Sedina kok ping 3. Wah. Ya, Piye? pidalem saking Solo 3. Wis. kutha entuk 7, Mas. Ha nggih. Solo 3. kutha entuk 7. Kok iso? Salah 3. Kuwi lak nek angka. Ah iya. Nek ning nggon aku ra salah. Lah ngopo? Nek nggon aku ki dijamin ki bener terus. Lah ngopo kok iso Ya ora ngopo-ngopo. wedok bener terus ya? Iya. Anjene wong wedok ki maha benar. Lah Yo iya no. Nggih niku. Wong wedok ki maha benar. Nggih. Bali. Engko sithik isih ana kancane. Bali. Iya. Terus awake ngrasake Pak barang Bali ngono. Isih ana Pak Jono iki jagongan jos ngono karo ngopi ngono. Bali. Iya. Engko nek tekan omah kok di apa? Dikandani werna-werna ki terus karo metu aku ra melu-melu. Terus lajang napa pun mboten lajang? Piye-piye? Ya maksudnya iki wis rabi apa urung? Aku rabi bola bali. Wah, iki berarti wis menikmati dari segala hal. Segala Lah menapa piye? mawon. Apa menjajal? Oke banget Mas iki bocah liku-likune hidup iki akeh tenan. Kok liku-liku lho? Wah, Jan. Wah, Mangsa kulik-kulik. ya maksudnya iki wong urip bebrayan iki paribasan iki gonjang-ganjing uripmu ngono iki lho. Gonjang-ganjing iki masalah ngawur wae. Ning tentrem tenan saiki iki. Tentrem. Mergo dhewe kuwi. Iya. Kok tahu? Mbak Vita Maharani Nggih. saking Solo 3. Solo 3. Jos, ya, andinge. Nah iki. Jan. Nggih. Sinden kok kebayake beda-beda ngene. Sing Gak pokoknya nggak ngerti kan dadak kredit. Arep nyindani Mas Gading lo anyar kabeh iki. Piye? basa lagongso kok keren. Mbok ki rami-rami aku to. Ora Mas BG Bagong Gareng ki ora. Bagong Gareng ki kepiye? Lah BG kuwi ki asline ki marep rono ki Gareng. Dadi nek BG iki Bagong Gareng. Dadi aku ki gamelan milu duweni. Lah kok milu? Wis ngentukke iki aku ora ketang 200 ngono ki. Berarti nek milu duweni saiki ki ora ana jatahe ya. Bengi iki. Piye? Lho.
Lah Kuwi jare masalah milu. beda kuwi. Aku duwe masalah apa to Bu kok ora tebayaran bengi iki. Lah jare milu duweni. Ora. Yo gadahanipun Ki Nggih. Gunawan BG. Jos. Angger sinten karawitane selah gongso. Tahu, tempe tahu, tempe. Karawitane jos. Kene iki selah gongso lho Mas. Ning kurang banter mau dadi nyengkake sing pira swara jare. Tahu, tempe tempe. Selah gongso dilawan. Dibayar kok, Jon. Pementasan kok ora lucu. Ngece tenan iki. Ya tergantung dukune sike, dukune ampuh ya sukses. Ayo, naminipun sinten? Wis ngerti to. Wis ngerti to. Ayo kenalan karo warga masyarakat kene. Masyarakat nopo? Masyarakat. Masyarakat. Lah aku li ngomong ki piye? Masyarakat. Masyarakat. Ra. Kowe iki sing kurang krungu ora cetha. Masyarakat. Ora. Lah piye? Masyarakat. Apa wis ganti? Apa wis ganti? Ket dhisik iki masyarakat kok. Mama masyarakat. Ayo, naminipun Mbak? Nggih. Dalem pun Indah Saraswati. Indah Saraswati. Dek Gareng. Adik aku ruangsaku jenenge gleleng adik. Biasane nek karo Irma meni Om. Pidalem saking dene. tangga desa. Ibuke langsung muni, wong kene kuwi, wong kene. Wong kene. Iki padha jeleh nek weruh kula. Ibuke yo. Kancane kok. Barang ibuke naminipun sinten? Indah. Wong kene iki, wong kene. Wong kene. Ibuke tanggaku. Mula ora main-main tak gembeske banmu. Aja yo sing duwe kawasan ngerti, aku sing duwe kawasan kene. Mbak Indah Saraswati menika garwanipun Mas Gun. Nggih. Nah, Kula ampun duwe anak. wis ngerti loro dadi. Nah, mosok aku arep nggoda Mbak Indah. Wis ya. Sampun Andi, iki. Sinden angger jejer buta kaya ngene nek jam 2 nguyuh lho butane hati-hati. Sugeng dalu Dek Gareng. Wah, Dek meneh. Sugeng dalu Dek Risa. Wah. Kok Dek to? Tua aku lho. Mbak. Oh iya. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Dek. Nggih. Naminipun Kula Risa Ristina. Wah, Risa Ristina. Nggih. Pidalem saking Saking Getasan Semarang. Getasan Semarang. Wah, jadi Semarang Temanggung, Solo 3, Magelang Temanggung. Wah, jan sinden iki jos. Nggih. Temanggung, Magelang, Solo 3, Temanggung, Semarang. Wah, sinden Indonesia Raya. Oke, mriki yo. Kono iya. Nggih. Aku kono sopo? Mas kula mboten piyambak. Nggih. Dipun kandhani kalian Mbak kula. Nggih. Ingkang saking yo. Nggih, saking yo. Sepoti Mbak Tatin Titot, monggo. Nggih, monggo. Ayo.
Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak Mbak. Limbu, Mbak Cangik, Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Nggih, ketemu lagi. Nggih, bertemu kembali. Wau Jan. saking Pripun? yo jam pinten? Wow, 7:30, Mas. 7:30. 2 jam setengah perjalanan ke sini. Mau ora gelem bareng. Lah aku nek bareng jenengan ngombok enggokke malah ora Kowe tekan. lek kena gaeng ning mobil iki mau lanang kabeh. Lho, maksudnya aku kan dadi wedok dhewe ngono? Lah yo heeh. Engko dikira-kira ora cukup yo nek dhuwur mobil ditaleni ngono kuwi. Ya aku padake sawi apa piye nang dhuwur mobil. Kok isa-isane iki nek ra ngelingi anake juragan wis tak embuh iki kok sarwani kaya bapakne iki yo wis Saiki mulai gede, saiki wis mulai laris lemayang. Alhamdulillah nderek remen Mas Gading. Pokoke terus belajar, semangat nggih. Nggih. Rasa neko-neko sik ya. Mboten mboten ate neko-neko. Tenane. Lu selingan kok. Kegiatan. Oh kegiatan yo oleh ning rasa mempeng-mempeng. Saiki gandeng jenengan ki kerep mayang yo nek istirahat yo dienggo istirahat sing tenan. Ora waya istirahat malah blayang. Ning bener Mas, ora apa-apa Mas. Lah nggih to. Nggo kegiatan. Cah lanang kok. Kegiatan ki arepe ngopo? Nggih. Bener ki tak dukung. Lah nggih. Lah ya aku ki oleh berkegiatan tapi nek wayahe sesuk mayang, saiki istirahat dienggo ben staminane ki engko bengi le mayang ki ben jos ngono lho Mas. Mas Gading ki nek mayang jos terus. Lah ya mulane nek ben aja ngantuk, ben aja masuk angin. Mas Gading kan kerep masuk angin kuwi mergane kurang bobok. Sok ora iso bubuk soalé. Lah piye le iso bobok? Ben iso bobok ki ngombe. Ngombe apa? Hah? Ngombe apa? Senengane apa? Aku senengane Apa? susu sing saset sen. Sing saset ya entuk. Sing penting ki jenengan nek arep bobok, Sing kena digawa nendi-nendi. Maksudnya? Ya sing saset ku jenenge saset lek yo cilik. Oh sing cilik. Kena dislempitke nendi-nendi. Weh, Kena digawa nendi-nendi. Iya, dislempitke Mas. Oh, kula iki keremenane saiki tetep ijik susu. susu saset sing kena dislempitke. Nah, niku lho. Selempitke nang endi ya, Mas? Ha iya ning sak ya kena. Ning sak ya kena, ning tas ya Ning kena. tas ya kena Nggih ya to? to, Mas? Nggih. Wong lanang ki Sing apa? terengginas. Terang giling. Oh. Nggih niki nderek sowan wonten ngendi ta iki? Getas Getas. Bandung gede. Bandung gede, Gede. Kedu Temanggung Nggih. mereka. Nah, Iki terpampang nang kono ana Mas Gading. Nggih. Ana aku, terus iki sing siji sapa to kok kaya tikus iki? Iki lho. Ah, Mas. kok ngono kok tikus? Lah apa to? Terwelu ngono kok. Oh, bener kaya terwelu. Iki kok ya didaleke kono iki sapa to jane kuwi iki? ngapa? Kaya apa? Iki Mas Gading. Ayo. Terus iki gambarku. Ayo. Lah iki sing siji kok kaya terwelu ya, Mas? Nah, nggih. Iki sapa? Genahe terwelu apa tikus? Tikus ya, kaya tikus juga terwelu. Ya, sun ya, Bu ya. Lah ngapa? Ya sun ya. Ngapa? Ya suwun ya. Iya, iya. Oh, berarti mbokne terwelu wong dimeni iya, ngono disuwun ya, Pak. Iya, ngono berarti mbokne terwelu kowe. Ya ora, lah kok disuwuni rak ya muni iya ta? Lah iya nyatane nek aku tikus berarti nek aku menisun ya Bu iya ngono. Lah kono meni iya ngono kok. Berarti terwelu lah iki. Aku ora remoso ngetokne kowe iki. Lho, Lah ngopo? metu dhewe no aku. Wis gedhe kok ditokke. Wis gedhe iki wayah metu dhewe ya, Mas. Gedhe wayah metu dhewe ya, Mas. Nggih. Mas Gading yo asal aja terprovokator Lah. terprovokasi karo sing jenenge Gareng Widi iki mergane mantan anyar Mas. Dadi jenengan rasa melu-melu omongane iki ya. Jenengan rasa Lah kula niku sok video call kali Mas Gareng kok. Ora apa-apa Mas, awake dhewe selalu berkomunikasi iki. Sok takon piye kabare Mas Gareng, aku ya sehat. Mas Gading mayang nanti ning Gunung Kidul. Kayak wingi iki Gunung Kidul wayangan akeh tempat. Gogo iki paribasane entek ya to Mas. Nggih. Nganti ki sing ngendang iki Wahyu Cegrek iki wayangan wis tregek. mriki ya oleh nganu piye ya. Kalau wingi niku Mas kula VC kari dhewe niku terus diangkat niku sik Mas iki lagi ora selo kosek karo gambare ku obah-obah ngono. Lah ngopo kuwi? Lah aku ya ora ngerti. Mas lah kowe ya termasuk
Mas, Napa? Mas, Nun. kuwi yo kegiatan. Lah, kula kan terus paham terus tak nunul nggon tombol abang. Tombol abang nyatane yo VC meneh kok ya. Lah, Ming takon, "Piye wis urung?" "Urung." niku terus tak live streaming. Lho Ngarung iki derek Dongo, sowan, dongo, derek dongo. sowan Iya. wonten keluarga. Terah sapa mau Mas? terah Mbah Yastro Diarmojo. Dek. Masih kagem keluarga Mbah Terah Sastro. Mbah Yastro. Yastro. Panggilannya Mbah sapa sih? Mbah Mbah Yastro. Yastro nggih. Oh, nggih. Mbah Yastro. Pokoknya niku mugi tansah pinaringan kesehatan nggih. Amin. Kesehatan, lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Iki yo dienggo masyarakat Getasan kene kabeh. Getas. Tas. Getasan ki kono Nek Bantul. Getasan iki Mbak Risa ya. Kuwi Getas. Getas tok. Masyarakat Getas nggih mugi Bandung tansah gede. pinaringan sehat, bagas Amin. waras Amin. dayanipun ayem toto titi tentrem kemahri palo jinawi. Amin. Nggih, Bangune amin. lawe dhewe wis ndongake to. Kathah rezekinipun panjang yuswa, mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun sumari wonten ngersanipun Gusti. Nggih, amin. Nggih. Niki nggih matur nuwun kagem Mas BG kalian Mbak Endah lantaran beliaunya berdua saya saged sowan wonten mriki. Nggih. Mriki turine nggih setiap tahun wayangan Mbak Endah. Boten Boten nggih. setiap tahun. Tapi nggih udah dua kali di sini ya. Sampun oh nggih. Yo iki bahasane kene iki mau iki aku lagi tekan. Lah Mbak Tati ndak. Ngono iki Mbak Tati ndak iki maksudnya apa to iki kok ngono. Mbak Tati ndak ki nek cara Temanggung ki Mbak Tati ndak. Ngono ki berarti Mbak Tati to. Nah, Oh, dadi mangki nang kono ya ana muni telo, dhek kuwi telo ngono iki. Telo ki jane apa to? Telo ki cantik. Oh, cantik. Nah. Oh. wah Mbak Tati Mbak telo ki banget. Telo ki berarti Mbak Tati cantik. Nah, Oh, berarti aku memang telo sekali. Nah, Wih. ngono. Lah iya to. Iki sing jenenge Mbak Tati telo. telo. Oh, telo berarti ibu-ibu niki nggih telo-telo sedaya. Niki sindene ya telo-telo kabeh, atau Mas? Ora. Lah, Nek ngapa? telo ki khusus bintang tamu. Nah, nek telo kuwi khusus bintang tamu nek ngono Kok kuwi. iso lho jare cantik. Iki sebutan Ya, Mas. istimewa. Oh, atau Mas, Nggih to? nek cara nik telo ki nama kebesaran keistimewaan. Nah, Nek cara yo DIY. Nek cara Temanggung yo nek telone iki yo kuwi khusus bintang tamu. Berarti iki ora telo. Ora telo. telo kuwi khusus sing ngarep buri padha. Nah. Kuwi Maksudnya gua arep buri padha. Lah aku ki Telo. bingung e. Nek Iki madhep kene kok rambut tok batinku. kok ya ora iso bedake to Mas, ngarep apa mburi iki kok ya iso nek kurang ceton nang nggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso bedake. Nyenjang mang Sherlock mawon. Oh, omahku udah ngerti to Mas. Dereng ya? Mosok wong tangga desa e kok. Ngerti apa ora? Sherlock itu Mbak. Ndak Iya. keblasuk aku malah. Iya. Malah tekan ngendi-ngendi aku. Telo. aku yo ora ngerti. Alah beltet kowe mbendeno nang nggon aku angger mampir gur ngentek-enteki kopi. Nang ngono ora bayar padake kaya nang nggon warung wae. Aku amben mampir kok yo ngono kuwi. Ngapa? Mampir nggon Pak Jono di ngerti dhewe aku ora jajan lho, Pak. Ngono. Tekan kono yo nyatane disuguh madang. Madang nek nang aku tetep tak hitung. Ki ana apa kuwi? Diwaca. Wayangan ngono kok. Iki lho. Tanganmu nyekel apa? Oh iki to. Nah, Ha iki sing cetha. Ha iki ki ana apa genah wayangan kok. Takon. Iki Oh. Nek kok sik nek cantik ki telo, nek bagus? Apa? Sika. Sika. Ah, malam hari ini Mas Gareng sika Sika, sekali. oh. Ah. Nah, kuwi khusus Mas Gareng kuwi Lah, nek kan. Pak Dalang ora kena sika apa? Ora kena. Pak Dalang sika lho jare ya. Ora. Kuwi khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Heeh. Kuwi ya sebutan istimewa, Oh, sebutan sika. khusus kuwi mau lho. Mas Gareng. Wah, Mas Gareng Dan. sika. telo. Wah, Mbak Tatin telo. Oh, Mas Gareng sika. Ayo maca iki Mas sika ya. Wah, jan telo tenan iki. Ya, arep pengen sing telo apa pengen sing sikak to jane? Nek telo jare cantik. Sikak telo digabungkan dari sikak telo. Ah, ngono iki lho.
Ayo sikak karo telu digabungkan Lah ya menjadi wis sikak wae. telu. Anggere yang penting malam hari ini aku adalah Tatin Telu. Ya. Iya. Aku adalah Gareng Sika. Iya. Dia tenan apik tenan iki. Apik ya oleh jeneng Apik oleh jeneng anyar ya ning Temanggung kok. nang getas untuk jeneng anyar ya. Ning Mas. getas itu jeneng anyar kuwi apa jenenge? Telu. Sika. Iya. Seneng aku Ya ya. aku ya seneng. Diwaca Mas. Iso Loh. maca apa ora to kok malah. Kagem Mas Gading. Mbak Nggih. Tatin dan Mas Gareng. Nggih. Salam teruntuk keluarga besar Trah Yastro Diarmojo guyub rukun selalu. Amin. Amin. Nggih. Buat istri tercinta Christine Setioka. Selamat ulang tahun, panjang umur, sehat selalu. BY. Bae. BY Bae iki le maca bae. Bye. Bi. Bye. Bi. Bi apa bye? Bi. Bae iki. Bi apa? Bi apa bye? Bae. Bye. Sikak yo. Telo. Apa? Cidor. Apa cidor? Cidor ki sakarepmu. Oh cidor, cidor. Dek kuwe. Cidor. Dek kuwe lah, dek sikak dek. Ajan telo. Ngono ta. Cidor. Cidor ki jenenge cidor ki sakarepmu. Lah ya. Ana lagu Bajidor Kahot ki berarti sakarepmu hot ngono kae. Ya beda kok Beda ngawur. Bae Pak sapa? Bae Pak suamimu Tanto. Aki nganggo sikak ora? Ora. Ora, Khusus ora. bintang tamu. Khusus nih, bintang Sika. tamu kuwi musik. Tak kira nek setiap lanang ki sikak ngono. Ora. Ora to. Tembange nderek mawon. Oh nggih. Iki mau ketake sampun pira? Ono pira? Ono. Pira? Ya engko sik wong wedok anggar karo dhuwit kok kaya ngono. Ah iya. Kenake. Oh yang guyu mbok ya ben mbak iki guyu delok. Ayo, ayo guyu nek ra guyune lucu iki mah kene. Nah. Dalem. Jangan Mas Gareng sikak gitu. Mas Gareng sikak. Sik. Iki jane iki ibu iki apa to? Mas Gareng sik. Di. Iki lho. Wis to. Nang kene. Nyo nek aku nek karo dhuwit ki moh. Mah, ya ning kene. Cukup wong wedok kowe. Pira iki? Sampun nyawer 300.000. Sampun nyawer Pak 300.000. Tanto tadi. Pak Tanto. Terima kasih. Niku kalian Ibu sinten? Bu Arum. Arum berat tangi. Ibu Arum nek umpama kok dadi warok jos. Piye to, Chan? Contoh. Arum iki reni Mutri Bagong ini. Jane ana to kesenian sekene iki apa? Kesenian Temanggung. Warok. Oh, warok. Apa? Nggih tak kenal ke nganu Mas Gading. Nggih. Kesenian Temanggung tak kenal ki. Nggih. Warok. Nggih. Iya Bu, iya iki. Warok. Terus? Ah, nggih. Yaranan. Terus? Bulan Sunu. Tapi jogete piye? Wah. Padha apa beda? Beda-beda. Sing warok. Nek sing jaranan ta? Nek sing jaranan umpama ya. Umpama Pomo, piye? mamane Pomo. pripun? Pripun, pripun. Mas Nek Gading Mbah Roy pengen teng mriki ngerti. mboten Mbah Roy. Mbah Roy. Ning kene ya. Nek nek PJKT iki biasa ndak didundangi ta. Dundangi iki piye? PJKT iki apa Mbah? Ya kuwi lah. Warok sing nganggo rambut kaya anggar omni. Indah. Jangkar. Sing ngomong kuwi. Kuwi apa sing apa kuwi? Sing jaranan ki ngono kuwi. Iku kudu meringis ngono. Nek ora meringis piye to jane? Kudu meringis nek metu langsung. Ah nek untune ompong piye, Mas? Nek untune ompong. Ya kuwi jenenge warok metik Kok warok metik? tanpa gigi. Nyelek ngono piye le joget piye? Nong ning nong dadung dang tak ning dandung dang tak. Kuwi sing jenenge sedakep. Kok sedakep? Lak. Oh, idakep. Oh, cakep. Aku radong kok
ya dadine kuwi. Nek beda sing jaman saiki warok-warok Mas Gading. Nggih. Sing kayak viral e. Nggih. Sing piye? Arem. Arem berat wangi. Kan kudune ra ngono to le nyanyi. Jogete ngene iki. Jagate pripun? He. Ha. He. Sentake cok. Ngono. He. Ha. He. Sar-sor. Wong maror sor. Sor. Kok beda-beda berarti Beda-beda. Mas ngono. Sing Sluku patok. Elah. Neng warake yo cilik-cilik ngono. Kepone kira sere. Ora kuwi kuwi iki jane omong apa? Lagune piye nek rasa diomongke kuwi? Kata-katane apa jane? Sore kebone giro. Nek- Mosok warokan kaya ngene ya semacam marok ya. Jae wana. Ngono mah. Ki lemes, warok kaya ngene ki lemes. Aku radong lek nek apa? Waroke sing sigram. Heeh. Aduh. Kan kudune lagune kan arom. Kuwi iki bawane. Oh. Rale nek lagune ya arem piye lagune iki? Iya piye lagune? Oh iya. Arem bu. He. Ha. He. Wah. Oh, ngono kuwi Mas Gading iki salah satu kesenian dari Temanggung, Nggih, Mas nggih. Gading. Wah, kene iki ono leyake Mas. Angger. Apa kuwi? Wah, leyak. Oh, soalnya ngene-ngene. Loh, nek leyak kene iki. Jal Mas, leyak Mas. Leyak. Kene kesenian Temanggung ngene iki, Mas. Nggih. Piye iki lagune apa? Peh, selimut pesinge ra umum. Peh iki mambu pesing mambu remason iki jane nggon sapa to iki? Nggone tri. Leyak, Mas. Sik. Leyak ngendi kaya ngene iki leyak ngendi? Lah piye lagune piye to wong yo ora. Leyak kok tabui. Ting ning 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 ning. Ya sing serem paling ngono iki. Zeng. Nah. Ilahi tulil firdaus. Iki leyak kok malah. Kok arep leyak kok. Leyak to iki. Kata kira kok sidah. Sing Ana sing lah iso sing ngono iki, Mas. Nenong ni nenong ni nenong nono ni nenong ni nenong ni nenong nenong ni neng ni ne ni ne na na ni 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 nenong na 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 na. Oh, Ini ana kuwi. jane nganggo cangkem wae kok lek ngamel iki. Dan iki lagi kumat. Kene yo ono macane. Lah ya kok Nek bedane nek macan Bali lak. Heeh. Iki nek macan Bali, Mas. Macan Ya, Bali. nggih. Barong Bali, Mas. Nggih. Nek barong Bali lak mlakune ngono, Mas. terus Nggih, terus Nek macan gede yo mlakune. heeh. Bagong ya iki yo. Piye to iki? Lho, piye to iki? kok meneh. Sing Lho, piye to iki? sing nek
sikile maju tengen, sing kiwa tangane maju. Lho mundur. Lah kowe iki kaya goblok gur mlaku ora. Goblok kok ngejaku kowe. Aku ya ora ngerti kok karo kowe icone. Wis kesenian Temanggung, Mas. Nggih. Oh, ini salah satu kesenian Temanggung yang Wonten ugi Wulan Sunu, Mas. Wulan Sunu kinarya gendeng. apa-apa iso to Mas iki ternyata nek nang daerah kene dheke wani ngono kuwi nek nang Yojo mlempem iki. Nang Yojo ya ana Apa? tayub Piye sing pangkor lamba-lamba kele-kele jengkri slendro atet songa mugi dadi sarana. nek nang ora nek nang Yojo iki jatilan iki jenenge jatilan celeng. Kowe dadi celeng yang jajal. Jatilan celeng nek nang Jogja. Ya memang ngono kok ya Mas Gading ya nek nang Yojo ngono. Lah terus piye? Ya lorek-lorek ngene iki dandane ya persis putih ngene iki ning dandane celeng yuk nganggo apa kae jenenge nek kene jaran kono nganggo celeng. Lek joget ngene iki. Ono lho bar kuwi nyemplung nang nggon jugangan sing ana banyune. Piye mau jogete piye? Wah, apik tenan. Cocok loh Mas. Cocok. Terus aku padake celeng ngono. Ora. Aku ki ora madake le joget piye, aku lak ming takon. Ha nek umpama sing dadi celenge wong wedok to, Mas? Liyane ya mesti kuwi lagune apa? Selingi lagu Mas Gading ket mau ngomong bae iki yo. Iki mau ana meneh ya, Bu. Ci omong nah. Sinar Dunia. Hei, kowe iki merek kertas. Oh, merek kertas lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Dalang Ki Gading Pawukir. Nggih. Saking kula Bapak Haryanto panitia Reksa Kadang badhe nyuwun lelagon tembang Lungiting Asmara kalian Suketeki ingkang nyekar Mbak Tatin kagem sesepuh paguyuban Bapak DRS Suwaryo kalian Bapak Waryanto lan sedaya putra wayah Trah Yastro Diarmojo. Nggih. Niki nggih enten pamundutan saking Mbah. Wah, WA. Nggih. Lah WA tulisannya apa? Hurufe apa hurufe? WA, W karo A. Nah, diwaca? Ayo wis. Sekarang mau Mas. Iki sing saking Pak sapa ya? Pak sing wau. Pak Tanto. Pak Tanto. Nderek tembangnya nderek kok. Pak Sing Tanto. saking WA napa? Niki assalamualaikum. Oh, niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbak Endah. Saya Bu Retno Parisi badhe mundut lagu Sambel Kemangi. Semoga Mbak Endah berkenan membawakan lagu tersebut. Lagu kesukaan. Sudah transfer kagem tali asihnya Rp250.000 pada rekening Pak Agus matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Sambel Kemangi. Iki uga disengkuyung kadang-kadang seniman saking tlatah Temanggung luar biasa. Pak Pawit. Dek mrene. Nggih niki lagune napa remiyen Mas Gading? Manut sing saking Pak Tanto riyen urut nggih Mas. Manut iki Spesial untuk istrinya Pak Tanto yang sedang ulang tahun semoga panjang umur. Sehat selalu. Sehat selalu. Nggih. Apa ya? Lagune manut pelok. Pelok ya. Sing nganggo bawa. Anggo bawa. Heeh. Sing kira-kira bawane 1,5 jam. Njuk rampung ya Mas. Bawa sing penting bawa rumiyin nggih. Mangke didawake napa sik. Tak tunggu seliramu rawuh apa Mas? Aku senenge ngene iki lho nek Mbak Tatin iki. Lah ya kowe iki aku lagi nyanyi lagi mangap. Kok malah ngomong jenengane sing ngendikan apa Mas Gading? Mboten pun monggo Jenengane iki diteruske. ganggu lho. Lagi nek kagol aku kok iso merkitik ya Mas. Kagol yo baleni. Yo nek wis kagol iki ora ngono to Mas. Seliramu
Kara Mas Gading ki sik Umpama anu. Apik seneng aku niki. Apa Mas? Oh, nah mboten pun monggo. Aku mung seneng le beda ya. Engko nek seneng tenan karo aku piye? Hah? Seneng tenan karo aku piye? Wow, seneng anu kok. Maksudnya Wahyu. Gawe tangis kang kebak tetungga sliramu kang tak pilih Nuansa yang romantis. romantis Karena buat Pak Tanto dan istrinya. iya mung seliramu sing tak pilih Pilih. pilih Pilih. kok pilih Pilih. tak pilih donya akhirat ya Allah ya Rabbi Yalah kompake salah gongso tenan. Meni amin yo bareng mengkono ora dikode lho. Ha iya. Aku seneng nek kompak Wah, meni. tenan angger kok wis madu kocak iki wis. Apa madu kocak? Mas Surya TA-ne iki madu kocak. Oh, madu kocak iki apa artine? Ya madu dikocak. Aku takon tenanan kok. Nggih tembang kangen mawon nggih Mas nggih. Tembangan monggo solah gongso. Wayah wengi utan krimis ra wis banyu
dadi tambah kangen iki nandang wayang ing awange spesial kagem Pak Tanto kalian istrinya yang sedang ulang tahun istrinya. Sampun dipun pinangkani Pak mugi rena ing penggalih. Nggih, sampun dipun pinangkani. Teras wau wonten pamundutan iki. Nggih. Saking Bapak Haryanto. Saking Bapak Haryanto. Suketeki kalian Lungiting Asmara Mbak Tatin ingkang Lungiting Asmara. Nyekar. Siap. Mbak Tatin. Pakai anu ya Mas. Pakai Napa? HP ya. Oke. Mas Edi. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara riyen nggih. Setunggal pokok setunggal pun aturaken nggih Mas. Nggih. Nah, bakune sedaya tansah pinaringan sehat bagas warasan. Dasare yo sing nyanyi sing nonton tirik-tirik dalan menika kathah Mas. Niki mau anu permintaan apa tadi? Wow. Sambal kemangi. Sambal kemangi. Yang menembang adalah Mbak Indah. Nggih, Mbak Indah. Langsung dipinangkani wae Mbak Indah. Nggih, langsung dipun Iya, pinangkani. Mbak Indah silakan maju ke depan. Nggih. Mau ngomong Di spoti? Iya. Spotnya apa Mas? Sugeng dalu Mbak Indah. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu Mbak Indah. Tekan kene tenan to Mas. Nggih. Mbak Indah ra nyono ra ngira to. Biyen iki jek cilik umbelen saiki wis mayang nang kene. Idolaku lho iki. Saiki apa biyen? Saiki. Saiki wis iso umbelan kok. Isih to? Isih. Masa Mas? Ijek masa umbelan Mas? Isih. Saiki Ya sok-sok. Sing endi? Sing endi? Saiki ora. Sing endi? Sing Aja endi? dicetak. Biyen cilik ya. Biyen cilik saiki. Angger diceluki Mas Gading langsung bradat Gadat mlayu. wis rameni dalem apa piye langsung lunga. Mlayu ndelik ya. Selingus nih biyen Iya, selingus wis ora. saiki ora. Sen-senke. Ayo Ora kok. ngisen-ngisen. Wis kendel ya Mas. Ajar kendel ya Mas. Nggih ngisen-ngisen kene ku wau. Lah ngopo to? Apa Mas? Ora. Ora sida. Ora ana situ. Nggih. Iki pamundutan. Mbak Indah. Saking sinten mau Mas Gading Bu Retno Retno. warisi nggih. Bu Retno nyuwun lagu Sambel Sambal kemangi. Nganggo bawa ora Bu? Agem no. Oh ngagem. Nggih. Iki rampungnya jam pira to kaya nek
Anu bersih desa ora? Iki Nganu jam 6. manut sing nanggap ra. Ora maksudnya biasanya nek bersih desa kan jam 6 toh. Nggih. Yo ora. Ora toh. Kowe Ora. tekan jam 6 ya. Heh, Kontrakmu tekan jam 6. ngusungi Ah, lagi manggung. ku jam 6 sira kene iki liyane wis do medun. Oh iya, ya aku ngusungi iki. Lah iya ngewangi kono go mulih ning omah. Omahmu. Kanggo bawa Mbak Endah. Nggih. Mama. Kurang dhuwur ya? Inumane banyu Aki. Iye. Mama nise sepiro ta ya? Ora. memanise. Kowe arep sing ngendi? Mama nise. Manise kang Kang. kula. Ya wis ketemu pan. Mama nise kang kula salampe nganggo lamoh buntelan mendoan paron butatin Ketuk goreng nyamekane. Peh iki bawa maman to iki. iso Weh, panganan kabeh buntil lan mendoan. Ketuk goreng. Mimiane. Nyamikane kok mimikan. Nami kan kok tekan mimi lho Wong gedhok kok dimimi. Kulino ora gedhok mas gedhok Sekarang ya Mas, gareng Gedhuk. saiki wis kulino mimi. gedhuk Weh, gedhuk ya. iya gedhuk Banjarnegara Uget. iya gedhuk goreng Wah. Rika doyan ora Iya doyan gedhuk-gedhukane mandi aja ya. Iya, mandi Sekarang aja. kayak kowe. Alah, Rika kan ngerti kulon ya, nganu bisa kayak ngapak ya. ya teyang sidik-sidik Iya, dijen ngawulan angkana iya ya. nakana ngaulak sapa-sapa lah Ngawulan tak sama ngaulak. siapa sih mesti duit. omongan teng plekutuk ora karuan. Rika teyang apa? Rika tanya ngapak Rika. Tayang ora. Jajal ditakoni jajal Rika. Cidor. Kok cidor ki ngene Jor iki kene. Kon ora. Kon banyak ngapak to. Iya. Orang ngapak ora kepenak. Iya, betul. Cidor. Gedhoknya mekane. Iya, iya. Teh kental kopi bubuk. kopine bubuk Oh, Kopi bubuk. Kopine iki lho. turu Ya kopine Eh? sing turu Oh. Nek bahasa kono kan kudu nganggo iya kan dadine turu dadi apa? ya. Bubuk. Ah. Bubuk. Sekapulan kinepat ilir. Kok njuk aku terus? Iya Eling, kula eling. Dudu ya. Betul. Nudendu. lalapet teko dogan iwak gremeh mangut maring sana maratua teka mrene
maning sumangga pesta raja Wis, bawane sampun. Nggih. Pesta Raja. nggih Sambel kemangi. Sambel kemangi kemangi. panyunan saking Buratna monggo. Nggih saking Buretno. Buretno. Retno Nggih. joget ya Mas Oke. tengah Wah. ya Wis
pokok seger wajan kayaku lumono kanggo ngekati sawah bukan hukum pipit ngerabuke mangan saben dinane seko sampai kemari sampun Mas Dalan sampun dipun pinanggani. sembah nuwun matur nuwun Wah, matur nuwun. Iki ya sok Mbak Indah iki Heeh. kemarin hijrah ke pesisir. Pesisir mana? Ngendi? Pekalongan. Batang Pekalongan. Oh, Pantura. Pantura. Wayang golek. Wayang golek. Nyindani wayang golek ya jos. Oh, nganti 2 minggu ra bali. Mergane enak. Yo dikontrak. Oh, tak kira nek dadi wayang goleke. Oh. Nang apa nek wayang golek kan kok mesti joget ngene-ngene. Lah Mesti. ngopo? Mergane kulino dirogo kan risi tadi ngono lho Mas. Wah, iki mesti kulino iki. Loh, ya kan? Baca Mas ya. Ah, nggih. Agar kok ngerti angger Nah. kok ngono-ngono. Ah, nggih. Mas padahal kuwi wayang golek lho, Mas. Bedane kan wayang golek lho. Oh, iki wayang golek. Ayo wayang golek kan dicekel kuwi nih to Mas. Ayo. Dibuka kuwi apa jenenge jarike terus dicekel nggon kayune Set, kuwi. Terus Yo diubah-ubahke. Mulane lek joget ki sok ngene-ngene iki nek wayang golek. Mergo keri. Ketoke ngono kuwi, Mas. Saka keri. Nek kuwi ora apa kuwi. Zaman saiki sing viral ning TikTok FYP. Oh ngono to. Kicau mania. Lek joget piye? Jogete piye? Ayo. Engko Kicau. karo iki. Sing ngene-ngene iki ora sing nggon kene, sing ngisor. Lah piye? Oh, Piye to, Mas? tau memangnya. Waduh. Tau. Kuwi piye? Manuk apa nek ngono ki? Ki manuk tengengen tenan. Iki setenggal bukan Yes. setenggal dipinangani Mas Nggih, Gading. setenggal bukan setenggal Sindene dipun Tri pinangan. Rahayu. Sinten malih ning oh Mbak Tri Rahayu Nggih, monggo. Mbak Tri. Tri Rahayu tampil ke depan. Nggih. Tampil ke muka ya. Manut. Di Apa spoti? lagune, Mas? Apa manut? Apa arepe apa? Nggih. Oh, Sontoloyo jare Mas. Ya. Tinggo spot apa nembange? Apa Ya metune tri iki nganggo kesenian lengger. oh lengger? Lengger iki daerah Wonosobo. Lengger iki asli khas Wonosobo. Banyumas ya ono lengger. Oh. Lengger. Apa? Leng kuwi bolongan, ger kuwi anak. Dadine Lengger iki bolongan anak. ngarang. Lengger iki kesenian dari Wonosobo yuk. Nggih, monggo. Mbak Tri Rahayu, Monggo, Mbak Tri. monggo. Kuse Oh, iki kuse. Lho. golek apa? Selindang siki. Oh, nggih. Iki yo nek ora nyinden ya sekolah nglengger. Oh ngono. Nek ora nglengger ya sandul ya tadi. Sandul iki serabutan pokok iki serabutan apa-apa iso. multifungsi multiguna. Dikapak-kapake panggah. Iya wae. Wis rong. Pot mie. Pun. Ayo rasa kesuwen nggih ndang Nggih, direk monggo. anune. Sampure. Sing ndang saiki gedhi rong siap. Oh, iki Nggih. iki yo Mas Adi. Mas Adi Fat. Dalang Adi ayo, Dalang Adi. Wong biasane yo ngiringi tri lho, kok dadak mbukai apa no. Oh ngono. Oh, Solah gongso ki sembarang apa ki iso. iso. Oh, alah pindah. Pindah nggon sik Mas Gading. Oh, cek. Mas Ojo Wahyu. dicale. Mas Wahyu iki. Wah, ojo-ojo Wahyu. Kok malah dadi payang golek Wahyu.
Lah nek iki pas. Iya. Nggih, monggo. Dlang tak. Dlang tak. Ti. Ora ya ora ke tu. Nggih, monggo. Iso mengkis aku. Lah kok ora kaya wingi? Ora saiki dengkule wis kopong. Ya wingi-wingi niki gak dereng ndek bojo niku jan semangat banget nika Mas nek joget ning sakniki kok saya loyo. Kowe ora ngerti aku bare gringgingan ngono iki. Dengkule kopong ki sebabe napa, Mas? Hah? Sebabe napa?
Nekat. Kenekatan. Shopping songo. Ketoke kesuwe. Mas iki Ping pira? kita bekerjanya. Ngono Mas iki. Ora guyu. Kowe dhewe sing ngomong. Lagune apa, Tri? Nggih, napa niki nggih enten permintaan mboten lagine apa, Mim? Oh, suketeki sik ya. Nggih, suketeki nggih. Suketeki sing wau. Aku tak sing ngalah, wong salah ora gelem mangan kabel. Kok iso kompak meneh? Janjian, Pak. Kene iki yo CS ya, Mas. Ah, nggih. Panjenengan purun di CS kalih sing kaya ngene iki, Po, Eh? Mas. Jenengan purun di CS kalih sing kaya ngeten iki, Po. Sampean ki lho. Wah, lah nggih. Pun Dinokem dangule yo CS-an suwi, nggih. Loading. Mpun dangu le CS kowe ngrungokke apa ora? Oh, pun dangu le Pun. CS. Wong salah ora gelem mangan kabel. Wah, bapak pawit mesti. Jiji. Aku lawas betul ora ketemu karo Pak Pawit iki wah jan. Yes, gelangku ilang Ya kowe sik iki. golek nganu Iki. golek apa jenenge? Oh iya. Iki isih Shopee Pay. Oh ning kene ya? Mohon maaf. Ayo Tri. Pay letter. Tambang ini kene para ciloko. Aja. Wih, yo gelem. Yo, Nggih, pun ketemu catetane. sampun. Sampun, nggih kadang enom ning lalen menika. Waduh. Niki menika calon garwanipun ingkang ngerbab, Mas. Napa? Calon garwane sing ngerbab. Oh, nggih. Sesuk badhe benjang menawi nganu pun rabi badhe nanggap dalang ugi saking daerah Pring Surat. Saking Pring Surat. sinten? Ya onten lah. Kakanda. Oh iya, dalang Islami ya, Mas. Ya. Mangkin nganu dagelanipun ingkang nyaron menika. Oh iya, ngene-ngene ya. Rangino. Matur sembah nuwun. Cekat. Oh, cekut. Aku nggawa supporter dhewe Mas Koma. Pak Pawit. Mengko langsung ya menuju ke Getas. Ya, Man. Nungsung merti Man. Ya, matur Nggih. suwun kanca-kanca seniman Temanggung luar biasa. Nggih, matur sembah Kathah nuwun. ingkang dereng dipun jumenengke. Nggih, terus Mbak Irma, Mbak Vita, Mbak Risa. Nggih. Mbak Irma siki ayo. Nggih, monggo Mbak Hermani. Seperti Mas. Salah kongso karawitan salah kongso Sepot karawitan solah gongso. Nggih. Karawitan solah gongso. Gongso. Kok ora pas? Wong karang iki njur munggah kok. Ya apik tenan Mas Edi, komplong iki. Wah. Iki ya saka Magelang, Mas Edi, Windusari. Desari. Nun. Wah, tatu. Lagu Wah. tatu. Waduh. Merah-merah ini ya, Nggih. Pak. Kalian Mbah sinten menika? Oh, Mbah sinten? Oh, Mbah Mbah Pur. Pur, Matur suwun sakit. niki nggih, Mbah. Sing menik-menik niki. Naden ku ilang. Langsung baik. Ya, siap. Iso. Sak saged-sagede, Pak. Nek mboten saged gantos
nganu nggih, Tanjung Gunung nggih. Ya ora matuk kok ya. Joget Mbah Pur joget Mbah. Kepareng Joget beksa, Mbah. Ayo Mbah. Monggo. Tatu sing piye to nak lagune nak? Ayo kuwi mang. Aku Oke, tanya. satu-satu. Bagaimana Tatu, Mas Komplong? Mbah Pur nyuwun lagu Tatu pun paring rejeki menika Mbah berkah. Nggih, mugi-mugi angsal lintu ingkang kathah berkah barokah nggih, Mbah. Iki Mbake ya badhe nyanyi niki Mbak. Mau nyanyi bareng sini, Mbak? Ayo. Ya nyanyi. Iki mah kaya sinden yojo nganu Masipun. Sopo? Kaya okta. Okta. Oh. Ya, aku yo ngerti lagu elektron to yo. Aku ki ngerti apa cara niki jeng Keyboard. keyboard to ya. Keyboard. Angger karo Pak Kedek iki ngicen. Ya, lho Cuk. Kayak yoga tertib ket mau awan jare wis Oh, tekone jam 12 kae. Wayangan bengi tok kok awan wis mangkat ya ngopo to, Pak? Pak. Tertib. Nggih. Cih. Nggih, sampun minangkani. Sampun ya, Mbak. Nuwun. Mas Gareng iki wis jam 1 Mas. Mas Gading lakone dawa mburi to Mas Gading? Nggih, niki lakone dawa mburi. Niki limbukane dicukupi cuma Nggih, limbukane dipun tekat. Nanti yang belum di apa jenenge? Dipun minangkani Pinangane wonten goro-goro malih. Nggih. Ing garing rampung lakon iki kok digawe suwe kena gawe Nggih. kena ngono. Yo. Nggih monggo Mas Gareng. Mas Gading dipun lanjut. Nggih. Kamu teringat-ingat sama aku ya. Ya kan kamu menjadi partner go. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Kapin, matur sembah nuwun Mas Gareng. No, piye Mak? Ayo dicukup kira seneng-seneng mengko diteruske ning gara-gara meneh yo. Wong ana pamundutan sing durung dipinangkani ya mengko dipun pinangkani wonten ing gara-gara ya Mak Ayu.